Hey Rocky, arep marang endi? Kowe arep budal marang bengkel cat Tom? Abi, arep dicat opo kowe dino iki? Mumi? Oh, serem banget kowe. Ah, supaya kowe bisa medeni Penny lan Hector, koyoke bakal seru kowe. Sampai ketemu ing bengkel Tom ya Rocky. Tom? Tom? Tangi? Sugeng enjing konco-konco? Utawa sugeng dalu? Ora ana wektu kanggo turu. Kue ana pelanggan sak dulu tengkas. Ah, iku pasti si Rocky. Mlebu Rocky? Lah, saiki apa sing ana ing pikiranmu Rocky? Tom, Rocky kepengen dadi mumi. Apa kue bisa? Ora, bayi Tom, ono ide? Bayi Tom, arep lapo kue? Yen ngono, kita mau ngenteni lan nyawang. Hai Amber, dadi iki mau kue sing ditelepon bayi Tom. Perban, ide api. Matur suwun Amber. Oke, bayi Tom, saiki tergantung kue. Apik bayi Tom, Rocky, kowe meh mirip kaya mumi. Tom, apa maneh? Oh, apa iku cat mengkilat? Apa kue seneng karo pacaan iki, Rocky? Apik banget. Tom, apa Rocky siap ngeprank kancane? Matur siwon Tom lan bayi Tom, kerjamu apik tenan. Iku mung guyon, Rocky. Dadah, Rocky. Dadah, konco-konco. Sampai ketemu maneh. Oh, hello, bayi Frank. Kenapa kue seneng banget? Oh, kaki. Oh, ngerti aku. Iki dino papi lan kue arep didandani. Piye yang kita lunga marang bengkel cat Tom lan dolek kostum sing pas? Oke, ayo budal. Hei Tom, apa kue lagi noto pot catmu? Katon rapi banget.
Ya ampun, bayi Frank. Lah, kui. Mama. Tom, bayi Frank pengen kue dadi ake dewe anak asu kanggo Papi Day. Oke, api. Asu apa sing kue kepengeni bayi Frank? Apaci. Oh, bayi Frank seneng karo kejutan, Tom. Mantap. Ayo dimulai. Pas banget kue noto-noto chatmu dina iki, Tom. Dadi, kue iki asu warna putih, Frank. Kue petunjuk pertamamu. Apa kue arep gawe cat pink kanggo gambar cangkem kanggo bayi Frank? Ide apik kue. Aku penasaran jenis asu opo sing bayi Frank bakal dadi. Kue katon koyo bayi asu bayi Frank. Apa maneh, Tom? Alabahala. Wow, deloken bayi Frank, kue dadi anak asu. Bayi Frank penasaran yen kue bisa dadi ake dewe asu putih Eskimo, Tom. Ora, bayi Frank, iki dudu bayi asu Eskimo. Tom, durung mari karo kostummu. Apa kowe wis nebak asu apa iki bayi Frank? Dapati. Bener kowe. Kowe asu Dalmatian. Kerjamu apik banget, Tom. Bayi Frank katon kaya asu Dalmatian temenanan. Saiki kowe wis siap metu kanggo dino papi bayi Frank? Hehehe, wah, hati-hati bayi Frank. Iki Jerry si mobil balap. Keren kan kostume bayi Frank, Jerry? Apa gue arep kostum kanggo dino papi? Apa sih? Kue ide apik bayi Frank. Jerry bisa dadi asu Eskimo. Oke, Jerry, budalo kanggo kostum asumu lan sampe ketemu maneh. Matur suwun, Tom. Sampe ketemu maneh.
bayi Hector, dak sawang katon seneng dino iki. Awakmu arep menyang ngendi? Go, go. Kue arep menyang bengkel chat Tom? Pengen malah dadi opo? Cek-cek seko Incredibles? Apik tenan kui. Sampai ketemu ing bengkel chat Tom. Hai Tom, bayi Hector tekan kene njaluk didandani. Dheweke pengen didadekake Jack-Jack seko Incredibles. Jare Tom, sadurunge awakmu butuh kacamata pengaman. Saiki kowe siap didandani bayi Hector. Engkene ora ono srengenge bayi Tom. Lan iku kudu kacamata pengaman. Dheweke butuh warna abang sing akeh kanggo kelambine Jack-Jack. Awakmu bakal katon kaya dene Jack-Jack, saktene pahlawan super. Kurang apa maneh, Tom? Yo. Warna krim kanggo raine Jack-Jack. Dheweke uga perlu cat kuas. Awakmu nyedai pahlawan super bayi Hector? Apa mana sing diperlokake? Rambute bayi Jack-Jack. Gak kira ono siji meneh. Nah, iki pahlawan super temenanan. Apa saiki awakmu gunake kekuatan super ngambang? Mantep tenan. Apa maneh, Tom? Iku kanggo penyawangan laser bayi Hector. Wow, penyawangan laser. Pamit kabeh para kanca, nganti ketemu maneh. Hai Edgar,
arep mlaku-mlaku. Yaha. Oh, kuwe to dadakan Tyler? Wedi aku. Iku trik kang apik, Tyler. Sampai ketemu maneh. Kue arep ngeprank Tyler balik? Aku yakin Tom bisa dadakake kue serem. Ayo temoni dheweke. Hai Tom, Edgar kepengen katon serem. Dua ide? Mantap. Iku bakal meteni si Tyler. Apa langkah pertama nih Tom? Mantep. Bisa kok sawang ing kono Edgar? Mantep. Saiki wayahe rupane. Mantep banget, Tom. Apa maneh? Kira-kira warna apa, kanggo? Ilat. Api. Wis rampung kabeh? Oh. Ono maneh, iku kanggo apa? Tangan. Pastine. Kerja kang apik, Tom. Dheweke katon kaya gendruwo temenanan. Apa maneh? Oh, iki bakal apik. Serem banget, Tom. Putih? Apa iku kanggo ular? Pas banget yo, kerja kang bagus. Wow, piye menurutmu Edgar? Kowe pancen katon serem. Wis siap petuk Tyler? Matur suwun to marang pitulunge. Amarga wis dalu kowe katon tambah serem. Ayo temoni Tyler. Oh, iku dheweke. Kowe siap? Itung ping telu, siji, loro, telu. Kenek gue. Ojo kuatir, Tyler. Iki ku Edgar. Berhasil.
trik kang apik, Edgar. Kowe berhasil maneh, Tom. Kerja kang bagus. Sampai ketemu maneh.